padha panase ora ilok. Les Bakere malah bubrah. Yen pangapunten nggih. Wonten pareng paduka anak Prabu kados pundi, Paman? Sampeyan weruh guguripun Bapa Durna. Sampeyan ngerti sakwutuhe. Kak mboten ngertos das pundi. Kakang Durna menika ngamuk punggung Suratantaha Nirbaya Nirwikara. Nanging nggih eling-eling Pandhawa menika dipun mong kaliyan wong lecet. Kula saged matur wong lecet mboten sanes kejawi namung Ratu Ndarawati Prabu Kresna. Menika sejatosipun pokil-pokiling wong niku nggih Kresna menika. Gawe kabar nek Aswatama niku mati. Mangka sejatosipun Swatama menika tasih meger-meger. Ingkang dipun pejahi menika Gajah Aswatama titianipun Ratu ing Simbar Manyura Prabu Permeya. Gempung atinipun Werkudara dene Prabu Permeya anggenipun mangsah yuda menika semunipun anggenipun perang kok mboten tenanan. Malah nggeret wadya bala jaran ingkang dipun betani bronjong. Pendak-pendak wonten Ratu Miwasenapati ingkang seda wonten ing palagan lajeng dipun blejeti. Dipun teteli mas-masanipun dipun lebetaken wonten ing bronjong. Gempung atinipun Werkudara dipun jangkah Permeya dipun kepruk nggoda jangkep sak gajahipun ingkang nami Gajah Aswatama. Kadrios gajahipun Yayi Prabu Permeya menika naminipun Gajah Hestitama. Lah wonten ugi ingkang mestani mekaten namung aslinipun naminipun gajah menika inggih Aswatama. Ngeten. Tegesipun inggih Gajah Aswatama. Lah perkawis pejahing Gajah Aswatama kala wau lajeng dipun damel reka daya kaliyan tiyang licik. Inggih nika Prabu Kresna dikabarake nek Aswatama mati ngaten. Bingung saksana wayang wuyungan Kakang Rubaya Sukalima mboten weruh kiblat. Taken sinten-sinten menapa leres menawi Aswatama dugining pejah ingkang kula tampi mekaten. Kalebetaken dhateng kembar kemanian lajeng dhateng Janaka dhateng Werkudara menapa dening Kang Wekasan dhateng Prabu Yudhistira ingkang dipun anggep menika ingkang jujur piyambak. Lajeng pripun? Kula nggih mong ngertos anggenipun wangsulan kados pundi ning menika cetha saking pokilipun Ratu Ndarawati. Nyatanipun sareng Kakang Durna mundhut katerangan dhateng sinuwun Prabu Puntadewa dawah plak kapidara wonten ing ngriku. Prabu Yudhistira dipun bopong dening Werkudara mundur wonten lare nem-neman ingkang celila-celili ngunus pedang ligan. Inggih menika bocah saking Pancalaradya anakipun Prabu Drupada. Nyidra saking wingking Kakang Durna dipun bleh. Mestakanipun dipun tugel del gulunipun. Dipun cangking rambutipun kangge uncal-uncalan. Pekrawis mekaten menika ndadosaken serik manah kula. Mila saking menika nggih estu-estu menawi Kakang Rubaya Sukalima menika anggenipun labuh labet dhateng paduka ingkang sinuwun ngantos anemai sedanipun. Nanging menika lugunipun saking pokilipun Ratu Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Kula nuwun sewu, Yai Prabu. Menawi paman Sengkuni lan mbok menawi sinten kewala munjuk atur wonten ngarsa paduka babakan sedanipun Bapak Guru Durna inggih monggo. Namung menawi saking paningal kula saged nyuraos wontenipun barisan Ngastina tansah dadal. Menika mawi dasar bilih sejatosipun para tuanggana negari Ngastina menika
mboten nyawiji tekadipun. Kinten kula saupami lair batos para sepuh menika anggenipun labo-labet dhateng Yayi Prabu Jaka Pitana mboten sisah Bapa Durna jumangkah nembe Kanjeng Hyang Talkanda kewala ingkang magot prananggana tertentu sampun badhe nukup kamenangan sabab sinten ingkang boten mangertos bilih sejatosipun Kanjeng Hyang Talkanda kala wau prajurit Maharata linangkung kacarios menika ugi seswanipun Sang Rama Parasu dipun sabda mboten badhe saged seda menawi mboten saking pikajengipun piyambak suprandene kenging menapa lajeng namung trima pejah saking Wara Sri Kandi menika cetha bilih sejatosipun Kanjeng Hyang Mahatma Bisma sampun nglilakaken sugengipun Kanjeng Hyang Wara Bisma mboten lair batos anggenipun labo-labet dhateng Paduka Yayi Kurupati lairipun ngrangkul negari Ngastina nanging batosipun ngrangkul para Pandhawa mboten namung Hyang Bisma ugi klebu Bapa Durna klebet Bapa Kumbayana ugi mekaten menawi Bapa Guru Durna mriku estu-estu anggenipun labo-labet dhateng negari Ngastina miwah Yayi Prabu Jaka Pitana kinten kula suwe mijet wae ngranti empal pinecok gudir binendo menawi Bapa Durna magot pupuh sepinten bangganipun Pandhawa ing atasipun Pandhawa menika namung muridipun Bapa Durna menawi saking pandugi kula mboten awit saking licikipun Koko Prabu Ndarawati menika babar pisan mboten nanging cetha menawi menika Bapa Guru Durna piyambak ingkang angsah wonten ing palagan mboten depani paduka nanging anggenipun magot pupuh menika namung kangge dolanan kangge gegujengan kewala mestenipun Bapa Guru Durna mangertos bilih sejatosipun inggih Bratayuda Jaya Binangun menika piyambakipun ngraos bilih badhe masrahaken nyawanipun dhateng para Pandhawa awit menawi nitik kedadosan menika sepinten bangganipun Trasta Jumena ing atasipun namung lare wingi sonten teka kumawantun mejahi Bapa Durna gandeng pawadan pinten-pinten iki sampun kula aturaken ngajeng kula saged mestani bilih sejatosipun Bapa Durna menika mboten lair batos ugi mila menawi tiyang-tiyang ingkang sakmangke taksih meger-meger wonten negari Ngastina nanging batosipun nyengkuyung dhateng Pandhawa menawi Paduka Yayi Prabu mboten tumunten nyingkiraken menungsa-menungsa menika mangke badhe saya ndrawasi mboten wurunga badhe njegali langkah Paduka Yayi Prabu Tandang Krodha Swatama ya mentang Dewa Sanjata kang tahana gung wis lumepas mumpul mubal mulat nuwun amit pasang kaliman tabik sinuwun ana apa Yayi Bambang Swatama ora tak timbali nggih parenga kula badhe munjuk atur seklimah kalih klimah gatel talingan kula midhangetaken sesorahipun ngawangga Prabu Basukarna ingkang mestani bilih Bapa Durna mboten lair batos anggenipun bebela dhateng Paduka sinuwun Swatama Ger mundur rene ma mboten sedaya kawula negari Ngastina menika dipun paringi hak ingkang sami. Sedaya dipun paringi jejibahan ingkang boten benten. Nyuwun pangapunten. Bapa Durna menika dipun rencangi adus getih malah kapara wiwit jaman rumiyin anggenipun sok glogok banyu ngejun. Sedaya guna kasantikan kaprawiranipun dipun tumplak dhateng sedaya para putra siswanipun.
sedaya para Kurawa ugi dipun gegulang dipun pinteraken. Sedaya kala wau Bapa Durna mboten mawi pamrih menapa-menapa. Ewadene angsaipun Bapa Durna wonten ing palagan dipun anggep menawi mboten lair batos serik raos ing manah kula. Mula saking menika ing madyaning parpatan agung menika kula mboten cundhuk menawi sedaya pemanggih mewah wawasanipun Narpati ngawangga Prabu Karna menika paduka gega. Mongko menika mboten mesti menawi leres piyambak. Nyuwun pangapunten saageng-agengipun menawi kula kedah matur ingkang mekaten jalaran sesek dada kula. Kaya ora ana wong lanang langap-langap waton bisa ngucap Narpati Basukarna kaya bisa ndilat wesi gligen abang parat iblis lanat Aswatama. Raja mentap lir kinetap duka. Duka yayasini pijaja bang mawinga winga. Iblis lanat sing tak aturake kabeh mau nyata. Temene bapakmu Begawan Kumbayana ingkang nganggone ngesti kaprajuritan nggone magut pupuh ora lair trungsing batin. Aku bisa paring dawuh kang mengkono adhedhasar kanyatan. Mula kowe aja waton bisa muni Aswatama. Apa mbok kira aku wedi karo dapurmu? Yen pancen kowe wong lanang wong digdaya ayo maju ning pabaratan. Yen perlu mungsuh maja Pandhawa. Sadurunge kowe bisa ningkes Pandhawa. Langkah ana bathange Bambang Aswatama. Iblis lalat ora metu njaba idandasmu parat. Nyuwun pangapunten. Kula nyuwunaken pangapunten ponakan kula Bambang Swatama. Kerep kula wonten dawuh. Arep mingkat ning Ti Aswatama. Kersanipun mangke menawi sampun lilih lak sowan malih. Tututana. Paringipun aku ngerti kasektene Bambang Aswatama uga ngitapi-tapi. Aja mung dadi tuangganing tuwa buru. Aja mung kaya timun wungkuk jaga embuh. Nanging uga tak gunake kekuatane Bambang Aswatama. Nanging ngestaken dawuh Ngger Swatama. Waja lunga ya Ngger. Rama Prabu, wonten dawuh menapa nggih? Nadyan Abimanyu sampun mudhar. Gatotkaca sampun mati. Nanging kula mboten butuh patine bayi-bayi niku. Nadyan Gatotkaca bangka Abimanyu mati ning nek Pandhawa lima isih meger-meger. Cetha yen to Kurawa mboten badhe unggul juritipun. Pareng paduka mboten sisah Prabu Duryudana ndumuk. Kinten-kinten sinten ingkang kraos batosipun. Ning nek ora ning wong krasa rasane kula badhe mendel ngantos kukut jagat niki. Aduh, Yayi Prabu. Yayi. Atur kula ngajeng kala wau mboten namung kados gluduk. Tanpa bukti ingkang nyata mboten babar pisan mboten Yayi. Anggen kula ngewon-awon Bapa Durna menapa dene Yang Bisma kala wau badhe kula buktekaken kanthi angsah kula wonten ing madyaning payudan. Nyatanipun paduka Yayi Prabu sampun muningali piyambak
nalika Rakante Ngawangga magot pupuhing wanci dalu ngantos anjalari pejahipun Gatotkaca. Menika kinten kula sampun dados bukti nyata bilihipun Kakang Ngawangga badhe saged nukup kamenangan. Kula badhe saged ngrampungi damel. Dados Yayi Prabu mboten sisan jagekaken para sepuh ingkang nyatanipun lenggah wonten negari Ngastina menika kaya ula ndase loro. Laire ngrangkul Kurawa nanging batine ngrangkul Pandhawa sedaya. Mila nyuwun pangapunten. Rampunging Bratayuda Jaya binangun mimpanging negari Ngastina. Kepanggiya sampun ngantos ngepok koncanipun Yayi Prabu Jaka Pitana. Pun Kakang Ngawangga ingkang sagah dados senopati Yayi Prabu. Bayak-bayak wijiling Sanjata Narpati. Narpati Mandaraka mempeng sarosanya. Wiladallah. Wah. Piye mantuku mantuku. Ning jane aku moh padu nang kene merga kelingan jaman Kresna Duta mbiyen. Nggonku ngujar-ujari entek amek kurang golek. Nganti nek ora minggat arep tak tapuk nganggo cenela. Ana ing pasamuan gedhe gembelo sirahe sakentheng mestakane. Mongko aku iki maratuwa sing wis menehi suwarga nikmating rasa ki maratuwa sing menehi. Kudune dibekteni dipunjung diaji-aji dipundi-pundi. Kuwi wae aku ora njaluk kaya ngono. Ning tinemune biyuh. Wah. Aku nek ngrungokke gunemane mantuku siji iki biyuh. Anak Prabu Kakrasana, anak Prabu Baladewa Mandura kae wong getapan. Manggan mara tangan gaene njata si wong. Nek wis gelem ngepruki wong sing dikepruki nganti tele-tele urung gelem leren. Kuwi Baladewa. Ning nek ana ngarepe maratuwa dek-udek ku nyembah sesedokan. Nadyan nek nyanggonku ora tau nggawa apa-apa. Ning gedhe rasa bektine menyang maratuwa. Anak Prabu Jaka Pitana ku ya ngono, cugetan buteng. Nek wis ngamuk meneng wae ning sapa-sapa dinesoni. Wong sak omah wedi kabeh. Nanti bojone mulih ngetan bareng. Bareng ditinggal ngetan lho klithah-klithih. Malah kongkonan Rukmarata Paranono. Ning karo maratuwa ngajeni lah kok wah Surti Kanthi. Ayo eling-eling kowe. Dadi mantune Prabu Salya ora liwat dalan iki wis kaya ngono kuwi wis. Kelakon dadi mantune Narpati Mandaraka, kelakon dadi mantuku lah wong anakku mbiyen mbok tengi dhisik. Dibiyantu karo bapakmu dewa sing cluthak Bathara Surya. Jagate dipetengi. Kowe nyang Mandaraka wancine panglong. Kaya ketaman begowong peteng dedet. Kowe nyidra resmi karo anakku wedok. Karno. Kaya ngono kok mbok ndel-ndelke iki apamu.
Kowe iso mateni Gatotkaca ngumandang suaramu nganti kaya mbedah kiblat. Apa kira-kira wong negara Wirata, Kumbina, Pancala karo Pandhawa ke do gumun. Kowe iso mateni Gatotkaca nuke kae do gumun. Iya. Dewa wis paring wisik marang aku sejatine pusakamu sing mbok ndelke Wijaya Ndanu kuwi ora tekan nggone. Nanging gandeng Gatotkaca duwe utang nyawa karo bapa pamane Kalabendana. Ingkang nalika semana mati dening tangane Gatotkaca, mula panahmu sing ora tekan nggone mau diteruske karo Kalabendana. Goblok kowe. Kaya ngono kok mbok del-delke. Kuwi wae ana ing Mega Malang le jagongan sewengi muput. Nyawane Kalabendana karo plunane. Karo keponakane si Gatotkaca nyang-nyangan. Kowe mati saiki apa sok mben? Nek kowe sesuk mben aku isih gelem ngenteni panah iki urung arep tancepke ning pusermu. Lho kaya ngono kuwi lho. Saka gedhening rasa tresnane pak cilik menyang anake. Kaya gluduk suaramu. Ayo Kakek, milya. Kowe sagung ngrampungi Bratayuda. Barisan Kurawa pirang-pirang aksa ini wis dadal larut kaya ngene. Penemban Bisma wis seda, Begawan Durna wis mati. Pandhawa sik utuh 5. Kakek, kowe muni ya. Aku ki upama negara Ngastina iki nyibarate kaya lenggahe Prabu Ndarawati ya si Kresna. Ning Kresna kae Sang Hyang Suman, dewaning kabagyan ingkang menang ngandhum adil lan bener. Upama ta kowe bisa ngalahke Pandhawa nanging Kresnane apa trima? Kuwi upama. Kresna kuwi sapa? Kowe aja dolanan. Luwe-luwe cangkeme sengkuni sing elek ngarani Kresna wong pokil, bangsat kowe. Ya, ketoke iki kuwi aliran kono ketoke. Pancen ngene iki, Pak. Nar pilihan Senopati iki pancen ngene iki, pecah-pecah. Arep maune rukun pecah-pecah. Kalah totoan arek pringas-pringis. Kene. Dursasana kayak duit sak kresek kok dikeke wong. Kakek kowe muni ya, Karna. Aku ora kepengin padu, nanging aku kepengin rembukan penak-penakan karo mantuku. Rama Prabu nyuwun pangapunten ingkang agung. Kula sampun ngucap sagah dados Senopati wonten kersanipun Yayi Jaka Pitana. Menawi Rama Prabu kala lenggahipun negari Ngastina kadosipun dipun samekaken kaliyan lenggahipun Koko Prabu Harimurti nggih Koko Prabu Kresna. Mila tiwas kebenaran katujuh ngenu. Kepasang yoga tiwas kebenaran katujuh ngenu. Lenggahipun Kanjeng Rama Mandaraka para sepuh kula ing kula beteni keparenga ngayomi dhateng jejeg daya ing Senopati. Lire piye? Rening Senopati negari Ngastina mriku kula nyuwun kanthi sanget Kanjeng Rama Prabu Mandaraka keparenga musiri kreta kula. Bencang kancing langit kelap-kelap lir kincang alis resang mawe kandrong saparang katul. Rama Prabu ning ndi? Jajan yae.
Pun kersanipun. Kakang Repati ngawungga. Wonten dawuh Yai. Semu mboten keprananing penggalih Kanjeng Rama Prabu Salya. Sareng Paduka minta ngusiri kreta. Mboten dados menapa. Kula tetep badhe ngripih Kanjeng Rama Prabu Mandaraka awit sining manah kula namung kepengin luhuraken Kanjeng Rama Prabu Mandaraka. Nggih. Yen ngoten dina niki sampeyan kula tetepake dados senopati. Yai Prabu kadangipun Kakang Yai ngaturaken genging panuwun tanpa pami sedaya kapitadosan ingkang kaparingaken dhateng kula mekaten kang tunuca lenggah ora kanteng ngawangga badhe sawega nindakaken darmaning kasatriyan. Nggih mboten langkung pamuji kula ingkang nderekaken jengkaripun Kakang Repati. Paman Sengguni kula wonten pangendika ing dawuh. Dawuhna kelawan Ratu Suruhan kinen padha ngombyongi jengkare Kakang Dipati ngawangga apa dene. Bocah saka ing Petha Pralaya yen ora kleru jenenge Durta karo Jayarata. Kinen padha dadi senopati pengapit. Non nggih ngestaken dawuh. Ingsun bakal mundur sawetara sadurunge ngrasuk kaprajuritan, Paman.